Halo guys, jadi hari ini kita mau datang ke acara Cik Rafa ulang tahun ya. Terus aku bingung apa yang ngasih apa. Ini kan kayak reok Ponorogo, kaos tapi reok Ponorogo. Terus apa ngene iki? Sing gini rada ngene. Apa ngene iki? Menurut piye? Malah masih nang ngono kuwi. Iya. Tapi kan Rafa kan seneng Iya, tapi dia lebih seneng sing kok ngene-ngene iki yo, guys. Ngono. Apa ngono kuwi ya? Bingung. Tapi menurutku Ya aku malah koyo sing ireng iki. Dolanan dia yo barongan Mbak, tolong, Mbak. Deng ya. Bocahnya gak cilik kan? Nah, sudah. Gini. Sedeng. Sedeng Ngapain sak le. dina aku iya dan. Sedeng. Nek sing anak sing luwih cilik malah yo ora apa-apa. Enggak awak aku lek kok cilik. Iya sih. Iya sih. Kerang aku malahan. Oh, itu siapa? Oh, iki dikeret ta akhir. Iya, Pak, iki dikeret kene. Iya. Satu buat dua bocahnya sawira kowe. Kapan? Nggih. Awake lak cilik ya, Mas ya. Masih roh. Aku bingung kayak satu apa dua ya Mbak Nes gitu. Cilik Mbak. Berapa cilik? Oh. Hadiah macam nomor loro ya Mbak ya. Aku dene nek kok cingkrangan iki jangan. Tebas dupa. Iya, tebas dupa. Ya Allah. Aduh anake. Aduh anake kami berongan. Iya, kita iki deh. Iya ya. Gua ambil. Ini. Nek kaos saya merah kok orek berapa Mas? Enggak. Boleh enggak kayak gitu? Mbak bisa transfer. Aman. Untuk Aman. kita yang tidak membawa cash Ya, aman, aman. begini guys. Nomor 2 ya Mas? Yang nomor 3. Aku gimana aja kegedean ini sarung. Masuk ke ibu kegedean kan. Ya aku udah terakhir nggak ini adik-adik. Kayak ini ya Mas ya. Kayaknya 3. Iya nggak sih? Iya, heeh. 3 ya. Ini 3, ini 2. Menurutku 3 sih. Perbandingan ke sini sih kayak gitu. Iya 3. 3 ya. Nah Mas, ini Mas. Ini celananya ini sama ini. Wes. Wes guys, iki ben 105. oke. Hey guys, jadi dari tadi ndek iki ora gelem awar wong-wong karena sumuk. Jadi kan wis gak iso nek sumuk sithik. Muring-muring diajak ning istana balonnya kan panas ayo. Muring-muring. Terus tak jak rene, tak tukokno iki perdungan mang dikai Ibu Yuni 50.000 mang tuku perdungan. Perdungane berapa? 15.000. 15.000 mang. Aduh, Wak, Adik. Positif gak selamat iki BE. Aduh. Terus nek istana balon mangkan Sulawesi ya. Iya. Nek iki muring-muring panas. Terus Ayo. Dek, apa bapak no balone? Mbak berkat. terus iwak mancep. Aku tuku iwak ceprot masam. Apa itu? Anak bebek. Anak
Anak bebek turun. Iya sih. Mbah Dek. Mbah, uangnya tak pakai beli balon, Mbah. Tutup lagi Mbak Intan, minta tolong. Adiknya main gak ucul? Oh enggak, Mbak. Orang gelem bobo. Dibuat tadi di sana. Apa gelemnya Mbak tak ada barongan nih? Kene. Apa cipi? Ya beli balon siapa lagi ya? Terus mang nih istana balon barang. Terus mari ngono njaluk ikan. Wes gak apa buka. Buka deh, buka. Unboxing apa ya di anu dari Om Rapa. Wih. Lagi, buka lagi. Laki, ambil laki. Ambil lagi 1 2. Lagi ambil lagi, Dek. ambil lagi. Mangi dolanan Lego ya wis pinter mbok dilebokno, ditokno neh, dilebokno ngono. Aku nek ngarani smart. Jadi sing liyane padha barungan kan wis padha barungan. Awak sing bagian final jadi beda. Beda kontenku anjen. Wih, tepuk tangan Dik. Kisbay? Kalau Kisbay gimana? Gimana, Ndak? Om Rapa sini. Om Rapa dikasih hadiah sama Mbak Wawa. Duduk situ. Ya ini Iya. Mbak Wawa. Ini Mbak Wawa. Iya. Wis. Pinter kok tadi loh. Sama Mas Hari. Itu. Mana? Ibu nyari Dek Sini. Selamat ulang tahun, Dek Rama. Selamat ulang tahun ya Rapa. Mau buka enggak? Itu hadiahnya. Hadiahnya kecil-kecilan ya. Ini dari Mbak Reva sama Tuh buat barong Dolanan barengan. Tuh. Besar, Le. Udah besar ya. Ini kan Ada ya, heeh. Itu ada. Paling lebar mandi ya, Nak, ya. barongan. Iya, nanti habis mandi. Selamat ulang tahun ya, Mas. Bilang apa? Terima kasih. Makasih, sama-sama. Gak boleh dicakap. Gak boleh disangka tapi. Itu apa, Dek? Itu gak boleh gak semua makanan. Ini tomat-tomatan tapi bukan tomat, nggih. Gak boleh dimakan jajan ya. Iya, nanti beli jajan. Jajanku tak tarik. Bakule gak ngarah ilang kok, ijek ning kono. Gak boleh dimakan, Dok. Nanti suruh makan mama ya. Apa? Taruh sana. Kayak kresek kewa. Engko ben di kayak ngono. Iya. Ini jangan, Dok. Oh, itu, Dek. Jalannya gitu, Dek. Tomatnya klarin. Wih. Loh. Jalan, Dek. Loh. Banter ya. Iya. Iya, tapi gak boleh dimakan, gak usah dimakan. Ini. Delok, Dek niki wis peralatan barungane ya wis wakil biasa. Enek pecut, enek jaranan, enek barungan. Aku kono kene, Dok. Iya, Mbak, wis kayak kono wae, Mbak. Duh, kenapa tomatnya Dek gak mau kamu? Tomatnya kenapa? Kling, tok, kling, tok, kling, tok, kling, tok, kling, tok, kling, tok, kling. Ho ya. Ya. Oh, ini apa mulai beraksi mengaperkat bebek lagi ya. Situ. Kita pipis ora. Kita pipis. Hati-hati ya, Le, nanti kalau kena ya. Betul ya. Ini. Sedang diaperkat kono. Bebek. Hati-hati ya, Le, nanti pacutnya kena adik. Bebek. Walah. Wih, pip. Cium. Cium bebeknya, cium. Muah
BBM mah. Apa pikirnya ini? Wis ketemu kuwi mang yo ape ngerayu. Sapa bandune anake Pak Rara cempluk Devita. Enak anu. Yo enek bebek-bebeke guys yo. Kuwi ape disuwawut wisan Mas Sam. Sing pake ngene, tukokno nduk ngono. Aman kok. Kawat iki aman ini aman. Aman, otot kawat tulang besi. Dipakai Mbah nggih, dipakai Mbah. Tidak boleh dimama yo. Oh Mas Rapa mau nyetel TV. Oh Mas Rapa sudah lelah tampaknya dia. Dia sudah lelah guys. Padahal kayak aku tidak bisa bersosialisasi dengan banyak orang. Pasti akan langsung lempok. Ayo Wan, ndelok dulu. Iya, Dara. Adek tungguin ini deh lho, Bu Tapi. Ayo. Yuk. Dinara lihat barongan. Halah halah. Ngombene kulo jeger. Ini barongan nih, enggak apa-apa. Ya Mbak, enek miknya ora? Ya kok, ini aja. Jore wedok ngapa? Ora Mbak. Ya. Aku ora kok ora ngono lek. Lek iki nyopro ya kok bae. Aduh. Kok malah ngono iki? Kowe iki aku bar tukang dong kok so. Lah iya. Ki bar karo tukang dong. Ah, mikmu kuwi lho. Anak kabeh ora. Iki kok beda iki warnane sokan kok. Yang mana? Yang mana? Tukang dong lho. Sini saya. Oh, tukang dong nek kok wae ta. Oh, biar ya. Rene. Kok anak nih kok anak. Oh iya. Karena mencari aku. Sini. Sini. Apa kowe? Wes iso joget danang kaya iki? Bisa ora? Bisa ora? Kok danang sangoni lho Tinte, kok ora iso? Lah kene ora mbok sangoni, Mbak. Kan kowe wis profesional wis iso iki kan urung. Saya iso ora? Siti. Oke. Siti. Coba dulu dong. Coba dulu ya. Oh. Oh, biar. Pokoknya iso joget sangoni 50. Wah, bisa. Piye? Dong. Alah sing ngekon ben sapa-sapa. Ono, iso ono, ayo. Ono ta. Ayo joget se. Yo jajal. Ayo, Ko. Iya, Jan. Urung-urung ngono kuwi. Urung. Nanti ngasih. Yo. Senyumnya mana dong? Berarti selawe. Kenyang. Nyebut dewe. Waduh, iki. Makan demen ta iki? Makan demen kok. Apa kulino? Nek nang nganggo salto selawe. Nek nganggo salto 50. Susuk ke 75. Babar. Kok duwe susuk apa? Susuk 75, duwe susuk ora? Nek gado susuk, ya nganggo salto selawe berarti 50. Oh, ya. Sih. Wah, ini duwe kene kok mbok susuki aku, Dak. Aku ki kulino diapusi wong lanang kok. Berarti ya wong lanang. Nek genep 100 budune 100. Ayo. 50 tambah 50. Nganggo jukir balik 50. Dijulur aja. Itu dijulur aja. Dijulur aja. Dijulur aja karo mae. Itu sik kari. Ah, kari. Ora nganggo receh. Duwe iki gundul kabeh. Ayo. Ayo.
Kok sebut-sebut kayak apa ya? Lah yo lah ada hitungnya, aku santai dari hitungnya langsung gue ngerti kok. Nek. Apa nih? Ini kan tapi bisa salto ada. Oh iya. Katanya kan salto. Seket. Ini susuk seket. Seket. Bosok. Saya dua susuk ora. Saiki. Ayo. Ora iso. Iki lho, dia mau dewi duit pernah seket. Yo urung ya. Lanangan ada duit ya iki. Ojo sik. Wes aku ki anu penak-penakan Mas. Penak-penakan piye? Aku nek ndok susuki 50 duit mo. Heeh. Ambo kene selawe, ambo kene selawe. Bosok. Alah. Oke. Aku ora iso turu. Oh, Emang gue cowok apaan? Kok mandak kulit lho. Ayo. Kodolan nang nek mesra. Selawe gua. Gelem ora nak gelem ya tak jaluk kabeh. Ora kalau. Ngono ora kalau. Kene selawe, Ayo. selawe. Ayo. Kamera joget sik langsung Kamera harus siap loh ya. 1, 2, 3 harus siap. Ayo dang. Ayo. Kowe motor dengan gua. Ayo. Joget sik. Jogetnya gonongan. Pipi kene selawe, pipi kene selawe. Ayo. Bis ya. Total 1, 2, 3 ngabong maknyuk dihitungi 1, 2, 3 selesai. Itu situ. Yo. Ayo Nek. Karepmu nek gak gelem susuk sekel. Jangan susuk ae. Kita ngambung wong ayu jarang-jarang lho. Kudune seneng lho ngambung wong ayu kaya aku. Ayo. Nah, 1, 2, 3. Ora kena, Mo. Ora kena aku mbak aku ora kena. Ora kena. Ayo. Soale kudu kena. Ayo 1, 2, 3. Ayo. Ayo. Berat ya. Ayo weh. Apa perlu tak celok itu mini? Ayo. Milih itu mini apa aku? Ayo. Ayo aku lagi nih. Ayo. Yo. 1, 2, 3. Ayo. Gak maju. Ngambung kok yo sing halus. Ngambung ke maknyuk orang tak. Selawewu tandur ning boyok kemeng. Bahaya kan dipakai. Ini lho, 1, 2, 3 nyuk kok dihitungi 1, 2, 3 selesai. Ganti ngene. Ngono lho. Ayo. Ayo. Ayo selabar ayo. Wes nek iso kadung njaluk ambu kok susuk. Ayo. 1, 2, 3. Mana hari ini menang banyak ya? Menang banyak ya? Iya, tukang ngegong ngambung banci. Karena kowe kowe duit aku selawe. Ya. Sing sisa urung.
goblok. Kena azab gajah. Alhamdulillah. Sapane saya pengen sanggup dari ini. Ayo, kamu sing sanggup ayo.